Mas Yung. Kok nyanyi dhewe. Asik. Go Mas Yung. Mas Taron iki Mas Taron. Wes
ngisor iso dibablaske emosi. Oh nggih. Sabtu pandita ratu. Asik. Yo. Sugeng rawuh Mbak Jamit. Spesial kanggo Mas Pur, Pak Pajar, Mas Min, Bos Kecil, Mas Yung.
pangatan. Bablas ke pangatan spesial kagem Pak Kuloso. Bukan kodro ora emoji ring keboyo. Ning saiki roceng kudu diatasi. Pangatan Mas Woko. Spesial kagem Pak Kuloso.
saking mongko aku seneng nganggur mangan turu karo mimi susu Mas Loso bos angeng ayo Mas angeng Urut Trisnojo. pacul omah daang spesial bos Endro ninggal katresnan yo bos pendek asik Saya sadro
monggo. Nggih. Matur suwun, terima kasih Mas Endro. Pak Aris Suyatno monggo diwakili. Pak Aris. Mas Wardi. Mana Bapak Aris? Monggo Bapak Aris. Lali janjine mriki Pak Aris. Janjine monggo. Teng mriko apa teng mriki? Diatur ki monggo. Allah. Pak Joko monggo. Bu Joko. Dina minggu sing tak tunggu. Monggo Pak Aris. Kowe ngajak ning tawang manyu. Monggo Pak Aris. Monggo Pak Aris. Ayo. Nganti lingsir sreng ngene. Monggo Pak Aris. Ono kene. Sane gayeng ngoten lho. Aku nunggu kowe. Matur sepanuhun Bapak Bapak Aris. Juga untuk pemilik kendaraan Pajero. Pemilik kendaraan Pajero mohon digeser sebentar karena ada mobil yang mau keluar. (1724) Pajero warna hitam. Monggo digeser sebentar karena ada kendaraan yang mau keluar. Pak Joko ngangge HM mboten. Pak Tris, Nggih Pak Aris. tamune Mas Sugi ini banyu milih. Janjane kowe ra gelagatmu saja
Patris. Janjane kowe nang gelagatmu saja nyubriyani atiku betujo kowe kencan karo priya liya Matur sembah nuwun Pak Aris. Niki gentosan Pak Aris Setiawan. Pajero warna hitam 1704 monggo. Monggo Bang Pajero. Bapak Aris badhe kepareng beksa. Dalan niki biyen ate liwati lungguh nduk nalikane langit mendung kutha ngawi Mas Mardi niki beteke nggih Nur matur mata di Pak Dek kula niki Allah apa tenan tak ulati isih kaya wingi uni ora krasa lo tumetes brebes milih Iya no, Pak ini, Dek. Aris. Iya, iki Kok lagune lho. karo Pak Kendelmen karo Pak Ketua Dekom kok mepet-mepet Dek. Sing penting dadi rasa takon yen katon Oke, satu kali lagi spesial untuk Bapak Aris Setiawan, Ketua Dewan Komisaris Wisata Sendang Grid. Bos kecil berkah ini ya. Pak Dene Pak Min bos kecil. Sekali lagi untuk kendaraan Pajero hitam B1724 CJG. Mohon segera dipindah karena ada kendaraan yang mau keluar. Matur sembah nuwun. Gak iso los gak apa-apa ini. Beteke sik ndi rasa-rasa. Dalan iki biyen ate tak Matur sembah nuwun. Jumeneng ya. alikane langit mendung kutha ngawi nduk ora sragen
Gel, ada lagi permintaan? Bos Kalau nggak ada kecil. nanti khusus untuk saya, ya. Enek tondo moto. Oh iya, Pak Ustadz Tondo Moto. Iya. Mas Hengki nanti langsung Tondo disambung Moto, Tondo Balen. Moto, garap seraginan. Spesialnya untuk Bapak Ustadz. Ese aku. Sendang klakah Kene katon lan lakon aku katresnaku rinenggot purbaning Gusti Yes, Sugeng Gondor dimatang menyebut Bapak Haji. Selamat saking Kemayoran Sunter. Sebenarnya paling Sugeng Gondor dimatang menyebut Bapak Haji. Selamat saking Sunter. Matur sembah nuwun saking dari berkahi acara menyebut Adik kula Mas Suki. Bos kecil senadyan to ora misra tandha mata sing tak tampa senadyan omong sepele ngelingake kabeh lelabete masuk. Tondo moto pertandani hati tresno satyan nate gawe gelo ning nyetane mung katon ning netra. Cih. Tentunya untuk kru campur sari Moro Trisno. Tak simpen ono kamaku dadi sule pring sliramu. Tak simpen ono atiku liya waktu bakal ketemu. Demen ngersake lagu napa? Biasane kelangane. Pak Demen Roro Jonggrang. Yang punya kampung. Ini sudah masuk asar belum Mas Hengki? Sudah masuk asar belum? Mohon diinfo untuk panitia. Senadyan to ora misra tandha mata sing tak tampa senadyan tamung sepele ngelingake kabeh lelabete. Juga Bapak Haji Sugiman nanti kelanganannya diatur gitu. Tondo moto bertandani ati tresno. Monggo si EO
Iya. Iki kira-kira sing duwe campur sari Moro Trisno iki kan sekalian MC. Tak simpen ono karepku. Disulih sekali lagi untuk mobil Pajero warna hitam. Monggo lur Pajero warna hitam B1724. Panitia monggo dibantu. Tolong Pak Wardi dibantu Pak Jero. Oh, JJ. Allah keri-keri seger. Aku dilebokne riyen. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Tonggo dewi. Ramokal yen apa mintandang kasmara. Sepadakno prajuritmu kalah perang mulak kowe dadi wanita boyongan. Sembah nuwun Bapak Min berkah barokah. Betake tanggane dhewe nduk arep ngekeki sapane nek ora ngekeki tari. Pak De. Mengke lagune napa? Pak Sugien lagine napa melih? Ora ngerti yen pamin lanang jagat putra ratu bengging. Sembah nuwun Pak Situgiman Bondowoso. Aku duwe aji Sekti Bondowoso. Roro jonggrang manuto sun pundut garwo. Pangapunten tepatnya penyebut Bapak Haji Tukiman berkah barokah sugeng kundur anak sewu Pak Marno. oh candi to Nduk karepe Pak Men ki anak kok Nduk iya jonggrang apa nyuwun tak turuti. Matur nuwun Pak Min. Panitia ini sudah matur masuk sembah sholat nuwun. asar. Mas Wardi. Baheber singo di mejo asik. Pak Ustaz Mawardi, Pak Joko RT, Mas Wardi.
Mbak tariknya pundi tiange? Kula sawasa ngendut datang owah atiku kepelo sahipo bunga rasaku amun bisa ketakesan kalamun waros liramu paten iki anane tak tresno ati kang tak endem sarung mikir ati kaya ora pilotati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku ati bloko mungkasane samahen loro yen kadulu nanging caket sajroning nggonku nandang tresno iki winodrat sadrep ning lampahi terakhir Pak Ustadz sing terakhir saking Barno saking Wonogiri abang terakhir niki sing medun kula Mbah terakhir ya Mbah wis Mbah nggo sangu mulih sesun Pak Bis kula sawasa ngendut datang owah ati kowe kepelo sahipo bunga rasaku lamun bisa ketakesan sira niki sampun saking Bapak Ustadz Mawardi. Morot Trisno kumpul kaya suling kuning jaran
Ojo lali pawelingku ugemono kang mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti Ayo yo Morot Trisno. Kali tahu dong serah betul. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar karo sapa tak suwun diremon weni muga-muga Gusti jabai sokapan anggon bali bisa kumpul kaya duwe Mas Wardi. Ayo kene. Ojo lali pawelingku ugemono kang mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti sakelku
Tasik kathah nggih. Mengke Pak Aris digayeng acarane Mas Sugi. Ayo yo, para tresno iki to. Spesialnya untuk keluarga Mas Sugi dan juga pengantin kekalih ya Nduk ya. Diundang Mas Sugi nang kene petake Nduk. Derek berkahi. Ayo bolot cokek. Ayo bolot cokek. Mas Medi. Mas Medi. Tekan ora ya Nduk ya. Apa? Tekan. Masuk. Nyawang manis semu. Saya bisa nyuloke hatiku. Rino wengi ora bisa turu. Mung kelingan moyomu. Juga kebatang sesepuh kula Bapak Haji Mulut yen pangapunten nggih. Wau ngersake gubuk asmara tapi kula sing nyanyi tapi nggih. Nanti masih ada Mas Gokil, masih ada Pak Aris. Dunia susah. Selawase
ilang senajan aku ingin apane. Mas Bogel nanti nduk. Niki ngoten Mas, nanti lah kae lho. Mas Bogel. Niki wonten Mas Medi Cokek, wonten Mas Tugiono. Ya ya mengke sak pupuh neh ayo. Mas Medi. Bablas ke kelangane Mas Medi nanti biar Mas Medi nyanyi. Biasane garwane wong liya Mas Medi. Spesialnya untuk Mas Medi. Spesial untuk Sri Atmojo pemimpin kekalih Mugi Samawa. Hati-hati sayang. Yen nyawan manis esemu saya bisa nulung jantungku jantung kering wengi ora bisa turu yen kelingan rabu uyumu. Gue cetak golek ke lho Ri. Bunga susah tresno iki tak titipke jagan meneri yang selawase tresno iki ora bisa ilang senajan aku mung ado apane. Lah ditinggal ise arep ditinggal loh. Si Putri. Singan nih spesialnya untuk Mas Medi. Tentunya kepada Tru Campur Sari Moro Trisno juga keluarga besar Bapak Suki sekalian Ibu. Dan pangapunten para YouTuber, para among tamu sedaya. Oke, pasukan batik dan juga tamu undangan semua. Mohon pamit dan pangapunten mbok pilih kata lepas. Matur sembah nuwun. Ngoyo
mlebu rono. Bareng sampun pepanggilan nyatane loloh atine nganti waktu perpisahan anane mung katon tresnane. Matur suwun Mas Hengki. Monggo Mas. Monggo
Klek kecemplung kaleng